14 gudem gak aku yang mantul ini yes wis ngerekam wis wis ketok urung om kalian tak rekam ya iya cok awah iya jalan di sini kok kenapa ketok kenapa kok ketok ya. Wah, oh, Mas gendut ini. Penjual. Pas. Pas. Jenengan niku. Ah, wah. Ayo sik dipelana-pelana. Jadi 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 jadi. Barai dulu. Sudah pelan-pelan. Aku baru ngomong. Wah, betul. Aku minyak-minyak aku tu perban lagi kaya. Sing mending tuku nang dhuwur kon sing wis hasil dari jerih payah lemon. Oh. Ya wis terserah. Tapi rai better mang. Iki mirip banget iki. Anu Mas BRV Mas. BRV ku mahal di atas. Di atas 100. Ada. PR tidak ayo beda-beda tak apa-apa ya. Tak kira tak apa-apa. Biasanya sing limited dulu semacam apa. Biasanya limited. Ini dekas-dekas semua. Ada.
Kok ora bali sih yo. Pameri ya, Pak Pameri. Heeh, jenengan Pak Pameri. Entek piro kuwi 5 apel? Wah, yo entek 3 biji. Alpat ya nono. Setengah kilo kok sithik ya. Aku kan pengen banget ini. Udah jasa 200. Loh 100. 100 cuma bile. Dari sini pas ke Panlegenda. Iki mobil murah ning kene apa? Oh kuwi. Wes sing ana tulisane Dita Alfianto kuwi. Oke mantap. Di Pendeta FC3. Oh. Iki duwe. Duwe aku. Request apa? Crash duwe. Oh anu nulis dhewe. Nulis dhewe apa ditulis kene kono? Ambu iki kate Dita Alfianto jasa. Ora nulis dhewe. Iki pakai stiker transparan yo. Nang ae aku gatel weruh iki. Bukan. Coba bantalon iki. Ora nang petik apel, Pak. Lah, aku dhewe biyen petik apel ngapot. Kirang kilung nang petik apel. Lah, mau motormu lho. Motor mobil. Lah, iki coba bantalon iki. Iki ampun. Aku pengen. Pengen bantal. Heeh. Padahal sih, Mbok. Telat kali iki, Mbok. Iya. Ampun. Aduh, ditarik dong. Anggo pomet po. Murah. Tapi kanjeng kan masih jenis yang lagi. Jadi kanjeng ini gak kuliah dengan kita kuliah berarti mau sekitar 21-22 loh. Esoknya udah nih, nggak tekan gue, sok pometan po.